Ijing wahyaning mangsa kala ingkang dipun wastani upa cara panggih milutan dadi mokal kaelokaning jaman kalamun to ana titahing Gusti sipating jalu tanapi wanita sumedya netepi jejering gesangan cek ing alaming madya mastuti ilo ujaring para kina ingkang sampun cinandhi ing akasa jinempanana ing maruta sarta mulat edi indahing budaya kang tulus budaya kang ateges laku pangolahing budi tiyang ingkang budaya menika landhep panggadahane kang angka loro Susilo Hanuraga kaping 3 tanggap ing sasmita kandhitri perkawis punika mangke ingkang saged mbabar pakarti budi luhur hingga mangke bisa memayu hayuning bawana bisa njayeng bawana ing sak lami tempuk catur netra catur wus hangarani papat netra pandulu netra paningal ing suwau kumlawi astane temanten sarimbit wirastan hambalang gundang kasilan tutur kang dumadi suruh kang lininting tinang sulan lawe wanang suruh yen to dinulu beda lumah lan kurepe kalamun to ginigit tunggal rasane kunjuk temanten sarimbit mugi sumurupa nganti weruh tekaning rasa kang den arani rasa kang sejati parandene tinangsulan lawe wenang kaiketing prasedya luhur kanthi wenang peninging penggalih mugi temanten sarimbit ing mangke sumurup nganti weruh tekaning rasa kang sejati ugi tinangsulan mugi ing mangke datan nalisir saking angger pak uger aning kautamen pujo hastawa puji hastuti saking panjenenganipun ibu juru pangrengga busana ibu Wiwit Widya tebaring sedya Sirat mojo temanten jalu kegiri adat Widiwidono hamidaktigan Sumbara sanalika pratandha datan tidha genyone larep bebujanipun kawijian mawi tirta ingkang sampur cinampura sekaring setaman mugi Soekarto ingkang sinandang saged ical saknalika tundane ngumala rum gandane pari purna panggih Bapak Ibu kasumanggaaken nglenggahi malih palenggan ingkang sampun kasawegaaken dipersilahkan duduk kembali semuanya. Terima kasih.
Kasindur Rama Ibu supaya wonten ibu ismo panglerman ibu bapak sedaya keluarga ingin tasih wonten ing panguraan Jawi kasumanggaken pados palenggan ingkang sampun kasambektaken. Supeni wonten ing wisma pangreman sawetawis arhayuning sedya kasindur panjenenganipun Rama Dalasan ingkang ibu. Sugeng rawuh keluarga saking Keloran pinarak jengjem katep ingkang tansah kasuwun berkah pangestunipun ngantos ing mangke purnaning gati. Alon tindak iro Pak Parmen minggah riyen monggo Pak Parmen kalih Bu Parmen. Pak Parmen kalian Ibu minggah riyen timbang pangkon timbang bobot. Timbang pangkon timbang bobot wong ora bakal ban sinde ban siladan wong ora bakal bedak-bedake anak mantu anak dhewe bebasane. Ayo Nger, tak wis Sudatama dadi raja sedina dadi ratu sedalu. Pak Parmin monggo sisih kilen, Pak Masdi sisih wetan monggo, Pak Masdi sisih wetan. Kemanten putri kang sinebut sungkem kolbu semonggo ibu juru pangkrengga busana dipun pratitisaken mintut dapya laku gones gones manggih ayo rama ayam tantram kanthi namo sagung para punden para tamu kagung sumawana putri
keparing setyo ngaturi rawuh jikantika sapi katuran sugeng rawuh pinarak jenjem katem kanthi pardu pardi kading panggalih keparing sampun sungkem kolbu keparing setyo paripurna nderekaken ingkang ngocandhaipun unggeling Ibu Pertiwi. Keparing setyo lolos dubung supados boten hangridu anggenyo ngaras padha mring samping rapa Ibu. Mas ya Mas yen kapuso sing triya kekanten asta tan genggang sakrikmu kumebyur pulut pinara sasra bebasane Dewe sungkem pringarasaning Rama Ibu nyuwun pangestu mugi kang putra genyo lelomban ing madyaning bebrayan agung manggih ing rahayu ingkang ngukir jiwa lan raga kula dalah ingkang Rama ingkang putra suwun ingkang putra ngaturaken sugeng Ibu le cek bagus tak tampa yo nggih mengku mring ngarasane ingkang Rama. Duh Kanjeng Rama. Kula ngaturaken sugeng Rama. Salah bocah bagus anakku nggih. Tak tampa pujine wong tuwa sira tampan ngono. Nyendang agung nyanggar waringin yo nggih. Amin Rama. Paring buka tak kemalih belum ke Prabonata Pratondo Narendra Gung Bineto tan tebih saking agemanipun
Sigro kacar kucur kerobongan jangkep atur Gunakaya lan Sura kang sepisanan bubar kuwi tresno mrengsesane tubar dewi kang atelu ureng putih ayo Gunakaya ingkang sepisanan tinampi ingkang garwa pratandha guna mangkono satriya kudu bisa migunani kaya tegesing satriya kudu bisa aweh wujuding kekayan Sura kang ateges sifat ing kewanen jar peparing Gunakaya lan Sura ing mangke sinebut satriya kang utama keparing sedya Gunakaya ingkang sepisan kaaturaken wonten ngarsanipun inggih Rama dalasan ingkang ibu sigra nderekaken dahar kebul dahar walimah dahar wujuding boga jenar tumuling mangke kaunjukan wujuding tirta wening kinarya hambarung dahar kebun dahar walimah keparing sedya dherekaken sekar laras ugeling punapa kewel tansah kula dherekaken miyak sepiding swasana mekaten golek sing kaya ngapa tirta wening semonggo Mas Ayu dherekaken foto sarekan Rama Ibu kadang juru foto semonggo dangdut keco foto keluarga, foto saringan Rama Ibu monggo.
Ayo le Yuda karo beso ning sor jeruk ra apa-apa nang. Sing kaya ngopo mong nyatane lakon sepene Duk Yuli monggo foto Pak Masdi mangke kalih putranipun kalih Dian mesem kan Duk. Nah ngono. Nganten wedok kok kuwereng men to Nduk ketok iki. Aja kereng-kereng ya Nduk Soleh mimpes lho ya. Diangkat meneh yo. Anak-anak kudu Mas, monggo. Sandalnya pakai aja, sandalnya pakai aja. Ajih nika tasih kinarya dokumentasi kinarya pangeling-eling ajih wonten rikalenggahan menika Kang Putra sampun kaapit panjenenganipun Rama Ibu sasampunipun foto Dimas Panggala menika kairing setunggal lelagon malih nembe nderekaken keluarga saking Keloran nggih keluarga ingkang caket ingkang raket kula suwun foto saking Keloran riyin saking keluarga Mas Soleh mangke menggah keluarga saking Mbak Dian mangke dawuh sesen wingking guri-gurinan gak popo